suarane ya sik utuh bocah iki. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Ngeten iki nggih termasuk ibadah Mas Cahyo. Lah kok saged? Nggih no, ngetokke swara sing mirengke kepenak njur gawe senengi atine wong akeh. Niki nggih ibadah. Ngoten lho. Kula sampean barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger lho kowe. Ora Ya bar iki poso. Waduh kowe iki jan. Wong kuwi jodoh rejeki pati derajat pangkat sumende marang Gusti. Ora usah dadak mbok was sumelangke. Wis, kowe iki mek nuturi ra ceblok blas. Oh tak ijoli mari ngene, ngono lho. Engko potongen lehmu kilong pira? Anggarane awake dhewe potong ki ijoli Potong di wong 11 kendengenane entek. Wis tegese panitiane tertib kuwi ora nggih. Ya Nduk. No. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Alhamdulillah. Sik Nduk, stop Nduk. Bentar. Pak, sing teng ngarep Videotron niku, Pak. Pak bakul kopi. Niku lak mbeto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Jangan paringke sing cilik-cilik teng ajeng niku. Pop mie niku jangan paringke. Jangan ngadeg pun jangan priku sik. Sik nyen iki nek ora tak atasi angel iki. Den nggih Mas Cahyo nggih, kedap nggih. Nggih. Nih pop ning mriki. Nah. Nih ben cah cilik-cilik seneng wong panjenengan niki golek berkah kok iso. Nah niku didumke cah cilik-cilik ngeten pundi ya Mit, pendutke. Nih sing alit. Nah, pun royokan sik. Sing cilik sik mesake. Lah kae. Nah, sing cilik sik. Nih. Nah, kae cilik. Nih kae kono sik. Kene. Sing arep pamit. Nih. Pokoke Pak Harsono barokah iki bengi ngene lho. Nih Pak, nih. Nah. Ngeten sik. Nah. Mas Kluthuk bayar dhisik kae. Wis. Ngono lak penak to kok iso. Dompetmu le. Sasi ruwahe penuh barokah, Bro. Kateng di kateng. Dompetnya di kateng ini teng. Dompetmu teng. Dompete Kluthuk. Oh. Kene. Wis kono ndang dibayar dhisik, enteke pira. Lah ora kok bayar isin lho kowe kudune. Pak Harsono ki piyayine blobok. Ndang kae bakle ngenteni kok iso. Sak lembar tok lho. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Pira enteke, Dik? Telase pinten, Dik? 100 wis kono ndang ditumise. Mosok mineme 100 ya. Wis ta dadak kon nyiram kok iso ngono. Oh. Ayo sing ikhlas lah. Mosok mineme 100 nggonku lho ki mek 7. Nggih to, ya to, Nduk. Nggih. Kula sampean barang ki ya contonen umi ngono kuwi. Nah. Ono lah. Nggih to Mas Cahyo. Kok panjenengane gawane kathah nggih sok kala ngeten niku e. Ah nggih. Sak kopine pira? 200.000. Kuwi sisan kopine ben dunjuk wong. Delok, pisan kok delok. Ya sing alus, sing ikhlas to kowe iki. Tuk.
Ya golek rejeki halal kok ya. Kae delokan piyai sepuh-sepuh marem to penggalihe ngono. Ngono wis, kono kopine kon ngedumne. Nah, pengen pisan. Nesu. Lah, kae bakul aku ah. Kene, Pak. Wis Bakul entek, aku. sentek. Wes, gosok. Dek tak lunasi wis dek wingi to ben entek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi kok. Lah iya. Oh, aku carenganku sih oke ngawur. Weh. Ayo. Yo. Tanana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dokter Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Duju. Alhamdulillah. Nggih. Ten Pak Haji Heriwer nggih. Nggih. Wis, pokoke bengi iki totok ade latihan. Ayo. Karena diundur nih. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Habibah. Gambarmu uga Yuk.
sarengan Bu. Hop. Matur sembah nuwun. Menika ugi